dun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jadamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku. Aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantemo. Legane nganti kowe iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa kowe menungso. Umyang kumro sangyaning prawadya bala mandekata lawan pindhi kobar kornang kulawan posur tambur miyang suling pepandhen taludak miyang bandira miyang dwaja merkencong marudaya Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe wonten menapa Di teko Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring Purwadya Bala para putra kadewatan malam menika mapan wonten ing Janaloka menika wonten wigatos menaka parenga ingkang raka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati nadyan kula cemadhong dawuh para mawa kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh para mawa kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh para mawa kula pun penyarian cemadhong dawuh para mawa kula nadyan kula ugi cemadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun Kakang Narada prapi dinten samangke anggen kula ngirit sangganing Purwadya Bala sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun plemretangga jiwa jambu dipunirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah didun tumbali. Mawi plemretangga jiwa lan jambutipun nirmala Kakang. Inggih lajeng nuwun sewu Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malah menika kapernak kadang werda Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun plemretangga jiwa lan jambutipun nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku Adik Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ngginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun plemretangga jiwa lan jambutipun nirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken plemretangga jiwa lan jambutipun nirmala nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Narada ing kagiat risang kapirang urinangku kinempet kempet dosang reknaning bawana dalah berkencong warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cudhe sapa sing gawe kula nuwun mapunten menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan
Jalaran Padukadi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking Raka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit adiku nuruti dhateng gegayanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya. Namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah lan Padukadi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun sak trepipun. Lah kok malah paduka menika sajakipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah lan panjenengan. Lah nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika papanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa, sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Trutu. Malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti. Namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula. Dalah apa to? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong minangka dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dheaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringabus papan pernahipun Bagong. Kakang Trutu, menawi Kakang mboten sarujuk, menawi Kakang mboten mathuk, mboten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah swantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majengaken paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhken anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap. Dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet ing neraka isi bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon Di. Indra wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Mulun. Yama Dipati wonten timbalan. Penyarian iya wonten maring adawuh Rama Pukulun. Ora usah walang ati. Mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile. Gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Kula nisnaken dawuh niki pangkatipun ing putra pincang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra.
pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Tru siap lho Tru iya wis rasa kuwatir tak ewangi le aku nek karo kowe percaya nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to mulai ya Tru ya sakit temen sabar-sabar ke ya Reng aku kelara terus kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene Tru iya apa sumbut karo janjiku heeh bapak wis to setelke wis kono dilek kono nek entek diwalik lho VCD kok diwalik sing diwalik TV-ne ming sing do nyanyi do gogrok kabeh tak pethoke ya Tru ya wis kono ngati-ati Gong aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi Tru wis ora bakal tak tegake le kowe cah adiku cah bagus dhewe kok Entuk ayo melek entuk weruh aku ayo lamun katututan lamun masa prawira tiktaya Duranggono magawe gelarira wang-wang ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah tukang sulap kowe wis aja ngawu gawar ngawur kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong weh lha iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Lah yen ora kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Panakawan Bagong. Kagat risang kapirang murin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana wis dadi niating atiku Ndra lho ora basa karo aku abokar gelut kok basa nek wagu panjenengan wantun kali kula ketiban asta kula ora wangun gelut ki ya sapa anane nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus aku sing bakal dadi pepalange aku sing bakal ngayomi kawulaku yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni apamu ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah candra dimuka ayo maju sejangka
Kowe maju secangkah, aku maju secangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang, ayo maju, leno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dendang bak. Lho, Dewa iki ra di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kok ora perang. Maju, lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Sing teko kira iki. Ngendi reng? Arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai wae. Aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Wis kaya mulai prung ngono nek kira-kira bakul ora seneng apa. Aneh terus. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro gledak ya terus candak aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngantem? Nek ngantem dewa iki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku.
wani karo aku. Aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo nganemu. Legane nganti kowe iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa kowe menungso. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe ngedumel. Ayo, Walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Uluh. Modar ora kowe. Kapamu kapan kowe? Dian buku karo PD. Waduh. Ana apa kok meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem dudungkon dodot dudungkon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, dalah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayane mati ya. Ayo Waduh, Bagong, pecat. Modal ora kowe. Konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ah iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling nyumet rokok ora? Dewaning geni to. Iya. Bagong. Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemproti lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Sio tenang ngene. Mun Rama tuh digedhek cengel Tru. Ha ngono mati dening aku kowe Ponopahan Bagong.
Apa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki regane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe awan lumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Kesuwen. Oh, iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gane celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora pokoke Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketulan Pak. Den mrayitna semune reseka balik titiyane gandha yane Trisanya Purnama sasi oh Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kaliyan kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok awel,
Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mersal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Lalu wong dipangan ya martabat. Martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai, Tru. Nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang, Tru. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Condro dimu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha wis ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Ya mulai wae. Ora betah Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh Semar kali gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk gareng. Nglabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Mengkalek ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kono mangkano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Antak pateni. Mulai ya, Tru. Ya iya. Mulai ora. Nang ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Dadi kaya ngene lelakone iki.
Terus aku kon ngapa wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Duapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis wito ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinahi nomer. Monggo aku wis ados kok ngene ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Oh iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Kembak-kembik kok sithik-sithik. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teko, Togok. Aja kaget ya sayang. Gandeng menimus papan cerak ginawi atuh papan atuk ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate ing mapan wonten ing padukuhan Jurang Porong papan lenggahing iki Lurah Togok ya Cejo Mantri Risa juga nedeng lenggah datan mubah datan musik nampi sowanipun ingkang rayi nenggih Sang Sarawita ya Sang Bilung. Sawetawis jagung parandene Lurah Togok dereng paramedhar pangandikan. Dadi gundah gulana. Penggalipun iki Lurah Bilung Sarawita nyumurupi kawontenanipun Togok ing mekaten.
sinong mate jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambra kanggeng awit denceng dencengan ana apa tagak kok kaya ora dadi karepmu kowe anggere tak kancani tenguk-tenguk kok mesti nglungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo jane eneng apa jare mau janji dina iki golek ngengeran Swita Nalindra Sabrang aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye nek ana perkara omong karo aku to, Gok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padang ki mung karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya akeh, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jane di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan, sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune glimpang. Prau glimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang nang tepining Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adikku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama kowe arep ngapa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mengko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an nabat ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih Semar karo aku ki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ki ya wis kaya ngene iki. Ora bakal owah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakokke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan Puspa Tajem utawa Kadara Dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya, Lung.
Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora ndidit numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak ngopo meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh. Dereng ngantos paripurna membal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian. Nenggih atmajanipun Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong mangono pangodas marani Indriya. Pakde. Pakde Tommy. Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow. Wacagak. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wo. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Wah, aku ngaturake sembah sungkem siwa ndekem tak antem ya, Pak. Ya. Sehat kowe? Sehat. Togok yen malegak legok Trembilung kang sabuk bandil mestakannya kang kenging leloro Bagong lagi wah jan aku ngaturke bekti ya Pak? Ya tak tompo ayo cindil mburimu kae sing urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde mbili, bilang. Pakde mbilung aku ngaturke bekti ya Pakde. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ha wis apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah nganggo saiki dinehi gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok Gong, aku ora tuku kok Gong. Ya ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Wah, apik. Anggere jam rasa titut glung titut. Manuke metu to? Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki tertrebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde mbilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku.
Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Hah, aku entuk sasmita sekrate bangun desa kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah, Bathara Guru ki to tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki, apike cangkemmu tak tukune kok. Gus. Lambe kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku lapor bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra Dimuka. Ah, bapak ra oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya. Mula aku bingung, sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek pakde sing menyu. Bingung nek pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndok iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putiane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelon. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa.
bapakku Sangimbang Tunggal duka. Aku didukani kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togog utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gog? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separo ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nguruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wae. Ayo. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Go. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik iki. Ora ono balik untal kowe, ngono gak? Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi ora mulih ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak, swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plit sesimbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan yo. Ha iya. Oke, jos iki. Menek ora aku kok le malih piye? Mbuh aku ora urusan. Ora usah malih ra apa-apa wis benteng kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat tak munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya Gong. Togok yen malegak legok trembilung kang Sarawita. Kowe ngapa ya Gong macangkeme digojaki? Menengo. Ki lurah Togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe.
nalika semanten mandi panyuwuning Lurah Catugara ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya. Oh piye wae kok ora gek mulak malih iki? Ora krasa wong iki. Kowe iki wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Ediane gleleng tenan aku. Wah, nuwun jaga. Iya, padha-padha. Waduh jane iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Teguh. Wonten dawuh Raden, mbok cangkemmu dobraske to. Wah Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Ge, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Ge. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Ge. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning Kayuwangan to, Ge. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng ting glenter. Sik. Raden Janaka niku pating paring ora nganggo pangkur utawa nganggo Subakastawa. Subakastawa sing piye to, Gek? Nalikane ing dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang Kayangan to, Gek, ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya. Iki sula apa? Tegek, aku bingung, Tegek. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane gise gembira rerap-rerapan nyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Toga iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi to. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem slendro patete 6 to, Ge. Nggih, pun rika ndang cekak-ceket.
ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pangestumu ya Tegek. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Sia-sia ora. Mulih wae aku mulya kono ora. Aku budal ndhisiki lagu to, Geng. Ngatos-atos. Ngopo? Ora ono apa-apa kok diantem. Tegek cangkemmu, Gek. Sing ngangkut niku sampean. Plintong sirahe tenan. Ngethaki wong tuwa. Cakel deng iki. Lali aku. Dadi satriya ngarta bungah-bungake. Kejegluk ngambah ndir kantara sumusuping ilmahe mantok sumusuping tengah-tengah ben sigra del ngambah ndir kantara sowan ana ing kayangan Suralaya. Bukulun. Aja lali aku kok swara Bagong terus to iki. Bukulun. Kula ingkang sowan Bukulun.
to kae carane kae. Uping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar kulawan riwis lumrang kandaning pos Pito karanggiwan putyaniro sang dwija warang brengang lir swaraning madu pranta manungsung sarine ngembang ngin angin amitit milir
Semarikoten prayitna semuriris semuriris eka balik Kakang Semar apa Kakang Semar mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing kayiwangan estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodi anggendika Kakang Semar mastuti menapa mboten jawuhipun dewa aku wis pasrah bongkokan yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sedyane anakku Bagong aku nadyan kudu tata nyawa tak pasrahke marang kowe Bathara Guru Kakang Ismaya mboten kula mboten badhe mentala merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh mila sasampunipun rawuh wonten ing kayiwangan kula mboten badhe tumindak ing mboten sakmestinipun Kakang malah sakmangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh tetep dados sesembanipun Manikmaya kowe iki piye to dewa kok mencla-mencle maune aku arep tok cemplungke kawah aku wis gelem aku wis manut bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing kayiwangan menika badhe kula sugata dedaharaning kayiwangan Kakang Semar. Semarekaten prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing alatan milang lintang Bima Sekti kowe iki ora kleru to Guru mboten Kakang menika sampun kula cawisaken dedaharan kinarya nyugata rawipun Kakang Semar menapa dinala Garing lan Petruk
Monggo kula aturi ngragapi kanthi merdikaning penggalih sampun ngantos wonten raos sangga runggi Indra wonten timbalan dedaran katur Kakang Ismaya ya wong atuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya niki ngestakaken dawuh ulun Semare kaden prayitna semuriris tenan to iki ah. Tak kira kowe iki mung lelamisan. Men supaya atiku lega, atiku seneng tumuli kowe etok-etok nyugata marang Semar. Wah, lah kok tenan. Iki neng woh-wohan Belum mertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo kaliyan Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggalih. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak Gedi maem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manikmaya mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lir kincanging risang mawe gandrung. Datan Grahita Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra ndahar Jambudipa Nirmala palamertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupian ndahar palamertangga jiwa Jambudipa Nirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara Kelurahan Semanala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Pripun tadi? Kencang waru dayang Pak Pong Bu Bala Kalica desa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem daru beksi wisa racun. Panakawan sami mblasah kados mengkaten menika dos pundi diwae. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandhaning panakawan katelune papan ning pinggiring kawah Candradimuka sawise iki mengko ulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning panakawan katelune marang kawah Candradimuka Indra. Sa
Nadyan asin. Asin rek. Sudarsana wis dangu nira laper. Kakang Rada punawi niki menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang. Lah iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun. Sajaipun mekaten Kakang. Arjuna padha kanthi harja saprapta kita Janaka. Lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrepan ingkang mungsu Janaka kok nggawa gong dhewe karepe piye? Arjuna maning ademu padha kanthi harja saprapta kita niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan pikulan kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk pikulan. Ya Arjuna Lun Tampa pangestu lun tampanana menawi kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani Pukulun. Iya ya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi Pukulun selo benjang menika Madukara badhe gendurenan. Edian. Jenenge Madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun, apa Janaka kula kecalan memanik ing ati. Memanon ing ati Pukulun. Iya, kita kelangan apa? STNK Pukulun. Langgenah Kakang Rada menika kadut timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciyu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanon ing atiku inggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih inggih menika kawan kula piyambak inggih menika pun garing. Ing mangka tiga inggih menika pun Petruk Pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun. Iya wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kabuyung wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan. Nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindu. Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun, apa Kakang Semar kula suwun
susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita jak bali marang jagat Mekater. Nala Garing uga bakal kita jak bali. Inggih Bu Kulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk. Ngibarati kados dene banteng ketatut. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng Rakuat le ngampet aku. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Rakuat le ngampet. Nek mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing Kahyangan Bu Kulun. Bumi goncang kancing langit kalap katon ler kincanging ngaris risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayek saking dias baliwur ing Arjuna wonten dawuh lali dhek wonten pangandikan ingkang adhawuh yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cacah dilake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dene kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang. Monggo kula aturi namakaken Bu Kulun Mati dening ulun kita Arjuna. Apa to iki Janaka? Wah, Janaka kok joget kaya Dursasana anggepe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban Trisula jeblug dada kita Janaka. Dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru yo ngerti drei. Kula aturi namakaken Bu Kulun menawi paduka Bu Kulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang Rada mlajak Kakang. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, lak ajar kowe ora. Bu Kulun rada apa Janaka? Bu Kulun Kanika Putra. Iya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar
karo kakangmu Gareng Petro pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora, pancen sik Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki dadi dekoke nang pinggiring Candra Dimuka. Aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gake, slametno uculana bandane bakoke. Waduh, ora nang kono. Oh iya. Do batang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Ken mau sore lah aku ndelok Gareng jan nggih. Tak tambani, Pak. Tak suwun ke ngersaning sing gawe urip Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Merga kowe tak kandhani ya Pak, apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati, Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek wis dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah kaya sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dibodo-bodo. Pripun, Ndara? Iya dibodo-bodo. Podo-podone kok dawa banget ya, Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara apa? Petro nun mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku apa? Wong ngerti sene arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrut. Brotobrut piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar ke Prabu Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi ya kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko delok kas bubar kok bola-bali ora. Ayo datang.
bekti kula kunjuk pukulun. Iya Kresna ulun nampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Arjuna ulun nampa. Guru akehku aku ngaturake bekti. Iya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan, teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ning jagat Janaka. Ora pantes sira dadi laranging jagat, ora pantes sira dadi unusaning titah. Sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Larampaning magepokan kiran kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ning Kayiwangan. Nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun, Janaka ngembari marang panguwasa ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing Kayiwangan ninggal Suralaya. Lah kok Janaka wis lungguh ning kene. Kresna iki lelakon kepiye? Lah dalah Arjuna. Prabu tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik ta aja kesusu. Mengko ndamel kowe kewirangan. Munggah ning Kayangan ya munggah. Ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Carita Raden Janaka nedeng sedhih sungkawa enggalih amargi mboten sampun kedina mancine aku weruh mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus ndasmu Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter ending aku ora patek krungu mengke enten napa-napa sing minggah teng Kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya Kakang Angling Darma aja nganti kuwatir Kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora Janaka ayo mungsa ora tatanan madha rupa karo Janaka kosek sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar karepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku. Udus. Werkudara arep ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Padha. Wis Petruk wis kowe rasah ndagel mundur. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo?
Anjen kula sengaja. Iki sapa, Kakang? Napa sampean Lali. Pangling. Lho, aku ngomong sedurung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampeyan aja ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Swantenipun Bagong. Bagong dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adhiku Di, adhiku. Kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngabari, Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Nyaturan sembah mabekti ya? Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu dipanirmala pelemper tangga jiwa, nggo bangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra di muka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbolo tak ngenten mawon. Ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Engko sampean wis Sembadra turu Sri Kandi. Ya ora. Nggre ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki sik Tommy. Togok, togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora usah omong kowe menungso jijik ora usah omong kowe. Mulai ya terayam musik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae. Nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi gunjang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna Wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Inggih. Terus apa to wigatine dening kita sowan monggo mangarsama ning ngarsaning mami. Mara gage matur marang panjenenging Wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulun kepareng ambabar dhateng wewujudan menika Kresna, wewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh wewujudan sing werna-werna apa makhluk abstrak.
Minggir tak bandinge. Oh sik aja tok banting, nek banting kualat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita? Pukulun kula nyuwun kanthi sanget Pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngapa kok dadak mbok sembah-sembah? Perkudara, Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, Ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesan iki kanthi syarat Plempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Nalke anakku aso. Waduh. Modiar ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Siapa tatra iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Pukulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara guru. Jambudipa Nirmala Plempertangga Jiwa paringna Bagong. Inggih Pukulun. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanalindran kadewatan kita ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun. Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lair batin ana ing Karangpradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.